remban sakmene kae. Duwe kang siji, yamene yo rong tangi. Pegan pegawe turu. Kene iki esuk-esuk mboke kok yo wis lunga. Biasane kok ada awan sithik. Kang. Ya, Ples. Kilo aku wangi. Ganggu ae lagi merem sak siran. Moto kelet. Ya mene yo rong tangi ngene iki wis jam pira? Gawean apa lah ya mene iki lagi tangi? Ya bengi yo turune jam pira ora dhewe lah kok. Ya terus mergawe apa? Mikir kerjaan ngalor ngetan ngeluar ngidul ora adelane belas lho. Salah modelmu. Kene pekno banyu aku. Iya. Salah terus. Modelmu mau disalahno Kang. Ayo sumure kaya golek iwak karena mantun sik. Ya sumur jedet-jedet iki kok klewet dol apa piye? Jane banyu ra gelem bebek. Masya Allah. Mbok yo nduk nayong ngene kempanane. Delok to Kang. Delok iki. Jare rupane sampe kaya ngene. Ngene iki nek rupane ngene perkara nggo laris tanggapan ngono. Seneng yo. Yo jenenge rame nek dhewe mangan sak dina. Wong jare rupane ngene perkara kanggo klesotan bendino golek pangan iki. Tanggapan ora enek. Sepine kaya ngene. Kabeh wong padha sambat. Bicara gak musim corona no. Aku ora corona tak gudak tak jaring kok. Tak rungkus njen ramu dal kabeh corona. Cara piye ya Kang? Awak dhewe. Iki jane ngono wis bar purung corona iki. Ngesakno juga aku Kang. Sampeyan ki golek mergawe. Wong sampeyan ki anak lanang. Anak siji-sijine yunge sing dijagakno yunge. Lah pe mergawe nang ndi? Wong saiki golek mergawe lho yo angel. Mbok yo melok-melok kancamu sing sukses yo akeh. Melok Wong tok enek ora gong ning omah. Kudu wae. Enek gong ning omah dimanfaatno. Mbok yo ngono. Gong etok lah liyane nggo apa? Tutuki lah. Kancane yo rong anak sing iso iki kanca sitok yo bedhis. Wis Kang, tak bilasane. Tak beradang berarti. Lali dhewe nek kopi sik. Oh, Pak kopi wong yak mene lagi tangi kok. Nang kan godho banyu, suwine rame. Jane cara nyetak geni apa golek rentek sik lah. Please. Yo. Kopi ki ngono yo leren godhok. Godhok ndak kempet yo apa iso anget banyune. Iki jane mono kopi apa godhokan areng leh. Campur. Rasane Gula Ra ki ngono ukur. larang, Kang. Gula ki ngono larang. Endi mang gak nyileh utangan sik. Wes ora nek wong neh sing tak utangi wis judeg aku. Mbok yo dol-dol apa kono. Enak. Sampean sing jane mikir ki sampean mergawe yo bantu sibuk. Ya mergawe lo nang ndi kok iso. Mergawe jolek-jolek kopi karo turu-turu. Wes padang aku. Ya ndak sarapan luwe utangku. Besok remengan ae tok.
Lah, kopi pedah penting yo coba ini tak tetenane. Kopi coy, tangku luwe. Lesu rajamu. Suwe rajamu. Dik. Mateng tarung lah. Ki delok. Ki dandan sing lagi isine sego karo beras yo ora areh isine sego Kang tak kandhani. Ora mbok selana utangan sik kandhane kon nyilek utangan. Sampean pengen roh ngene isine tak arep apa? Bangeten Kang sampean bangeten pokoke. Jujur Kang. Lah karepe pengene piye? Kerja ngasakno mboke. Ngasakno yunge mergawe dhewe. Jamu. Jamu kuyang awak mriyang bisa ilang. Jamu dong. Nggih. Jamu apa, Nduk? Tuna rasa. Enak, Nduk. Kalau nonton-nonton ini kan inu sok tuku meh ya Dek ya dongakno laris ya Mbak ya. Jamu le. Wape puyang awak mriyang bisa ilang. Tapi puyang aja gak larang-larang. Ora larang wae ditambah semedak. Wong media yo ora kena diolahi. Kalau kan opo gak ada tukaran gak lu? Mergawe Kang mergawe mergawe yo. Eneng opo ki? Ya, Tangi kuwi lho Lek, kon mergawe ra mergawe kabeh butuhan ki yo tukune kanggo dhuwit. yang iki terus mbok iseni wedi iki piye? Ora duwe beras, sing dene njaluk mangan tok, isone njaluk kopi, njaluk mangan. Wong kok dirungo tangga ora penak ka lho. Iku aja tukaran esuk-esuk iki dirungo tangga iki opo penak to piye lek. Mbok yo kowe sing lanang iki mergawe. Iki adinem kae lho, cek urung kawin, urung duwe bojo. Kowe iki sing nom tuwek dhewe kudu iso nguripi sak keluargane, ngono lho. Nah iya lek anggitku kan wis golek mergawe rono rene. Lah tapi nggawean saiki angel, perkara musim yo ngene, tanggapan juga elek. Wes Lek, tutu rono kuwi. Adine nak purek terus ana kalau piye iki? Wis traing kuwi anggar pure ya kapopo nang omah dibuai kabeh, ora dipopo. Kowe iki calanang kudune iki yo sing tegas to. Ngerti mboke kae dodolan lah isu sampai sore meruput ki lho. Nggo nguripi kowe karo adinem. Lah kowe dadi calanang wis gedhe lho gak gelem mergawe terus piye karepem lele. Lah pe mergawe piye to lek? Mergawe ya ono yaene yo ngono ae. Ya mbuh apa mekno sawang ngiwangi sapa kae diwangi ben entuk dhuwit ayo ngono. Serabutan opo piye kono. Wong ngene ae lek. Aku kan digong sitok gong lho. Ngopo nek? Toto. Gonge Pak Am almarhum ke mbok sing- pedol. Budi. Gong kan pedol. Sitok. Kayak ngono tinggalane Pak Am nalika jaman biyen mbek nangem kae ngamen ngono kalau le. Kowe iki aja adol-adol ngono kuwi gak apik. Ngono kuwi disimpeni kuwi tinggalane Pak Am ki arek kuwi tok.
aja didol ngono kuwi. Terus Yo. solusine piye lek? Ya kowe mergawe apa kono? Aku mau pengen rit ro kowe tukaran karo adinem ki lho. Isuk-isuk berbeki tangga. Ya wis nek engko tak pikirane sik. Mergo apa? Wes kan dari kilo kopi apa ki? mbok kecek arek mbok apa kok kemang kok malah mbok ombe. Kopi rasane kaya Aku wis letong sapi samene lho. iki lho ngelon tawet-wet kok malah mbok ombe. Wis tak bidang arit aku. Ya wis, Lek. tukaran ae lho. Ya ya. Monggo Pak Di. Ya deh. Ya iya, bocah ngono kok ya dikei dhuwit. Ngamen. Jaman saiki ngono kuwi to. Tuh, ketok model ngono kira sing ngerti ritane. Dane sapi ini mangane ya mes ngono gumun cah loro meng lho lha kok nggo tong ngono kok gede kok kepikiran meng lho anake di toko jamu kok njuk pegawean ra enek wis kok mesti rong gong racikan ngono ki bidang bro